Salam ya Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur sembah nuwun dumateng keluarga Mbah Ini karo Mas Agus saputra wayang untuk canggah ya iki lho. pareng dedet Iki wong sedekah ki ora mujudake nang bojo dunya. ora Sedekah rasa kuwi wis gawe senenge wong liyan anugrahane gede. karo nglumpuknya anak itu. Lho jenenge wong dadi ahli sedekah. Kuwi ora bakal lokak malah kebak. Iki patur minambaran iman lan ikhlas. Lan sak sampunipun kebiakan ing dalu menika miras pancen halal bihalal. Panjenenganipun adalah Rasane ya. iki lho nek padhe krono kan aku rada mundur ya to. Sak bubare wayangan pun iki muga-muga lumitu. Amin. Nah, lumeber ngetan ngulon ngalor ngidul. Amin. Oh, iya to. Iya. Ah, ya terus awakmu katut. Katut banyu. Banjir, itu banjir. Masalah bajul. Cari laris manis Mas nggih. Sing penting golek jeneng sik, aja golek jenang. Iya nih. Jangan nih, biasanya nih. Biasanya apa? Malah. Orang biasa. Ini juga ini sekitar melengkap. Hampir mati mencari penyanyi. Panggilan keluarga itu Sandiwara seni Jawi kaprok ketoprak. Kali ini kan dengan satu diri lampang. Imajine Candi Rorojodya. Bandung Bondowoso. Kali ini ngaturaken semoga kaspecakno kanthi sarana armani pegari bersanono saenggo paripurna pagelaran dan semoga Apa Bandung? Cangkemmu kok iso gembar-gembar kok kadoan. Rumah samu duwe cangkem-cangkem dhewe ngono kok piye? bagus bisa Kok yo sak ora-orane nek sajake piantun kakung ki nimbali piantun putri ki yo sing alus nganggo irama. Lah ora ge bunga-bunga wis pales. ini wis dadi ciri khas pokokku ciri kabeh untu aku ya wis ora duwe driji ya karek separo kan jadi ciri kabeh ya Piye Bandung? gini ini kalenggan iki sliramu ndak prapok ki mulo tak jarwani ana dawuhing para sepuh bedah praja boyongane putri kula saka kuwi jroning kalenggan iki rakamu semeking pati sawangen prajurit wis besar baseh kula kowe manut minangka dadi putri boyong Kowe kok kurang ajar Bandung. Kene ngapa prajurit ladangku sepuh kok kerja yo. Arepmu piye Bandung? iki rai ya iki kanku kuwi kecuweti Wong ora ndek Suwiro. Saiki menungso kok percaya terus piye? Nek aku paten ana pisan Bandung. piye Paten ana pisan. piye Aku meju kaya ngono mate jengran piye Bandung? kuwi kudu nanduk Aku monggo jroning atiku aku wis prasetyo besok aku urip ana ing bebrayan ki loro secandingan lawan siramu enak wong loro ndak pilih mati kula saka kuwi kudu manut karo kowe Bandung. manut ya Manut manut ya juga bocah nandi. Bocah nandi. sakarku Ngene Bandung. jengran Aku manut ya kudu manut dadi bojomu. Ya. Aku kudu dadi bojomu. jengran yen ora manut apa ini bakal tak taroso aku sopo